Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh cah, ya mesti sehat no. Rasa tuh gendeng, alhamdulillah. Selamat datang di salam sehat, salam sejahtera bagi kita semua. Alhamdulillah, dino iki aku arepe ngubah nih motor cah. Tetapi meneruskan video sing wingi, jadi di kontes drap Yamaha Gear. Lah, kira-kira bensin nih, bensin apa bensin? Bahan bakar iki boros apa ora? Arepe tak jajal, tak coba nang rodok ngidul rono lumayan aduh. Tapi sak durunge arep tak umbah dhisik mergo ngene-ngene wis beberapa hari tak tumpaki keseharian karo Bu Tinggi Blonjo barang, tinggi Wirawiri tak intik. Kira-kira proper ora tinggi keseharian. Nah, iki sak durunge arep tak umbah dhisik tak umbah ngene kancaku, mari ngono kok tak compare. Jadi bandingkan. Dikompar nih. Dibandingkan, bukan membandingkan sih, jadi bukan mencari mana yang paling benar, mana yang paling baik, tapi dilihat dari segi teknologi sing mutakhir, teknologi sing futuristik, sing saiki karo nang omah eneng Miyoji, bukan sebanding, enggak sebanding Miyoji karo Yamaha Gear iki gak sebanding, cuman dingge perbandingan. Dingge perbandingan kok gak sebanding, mesti dingge apa yo referensi. Nek di CE Miyoji ini, nek saiki Yamaha Gear ini. Nah, dengan 115cc, terus sing Yamaha Gear 125cc. Mereka rasa kaget ngomong, iki langsung dicucikan. Dicucikan. Bersihi, mari ngonoku. Diulas antara Miyoji dan Yamaha Gear. Nah, alhamdulillah, iki wis tekan cucian motor. Gini, poncoku, gini. Ceko official, ya. Iki antri loro siji mari ngumbah iki terus ganti iki sing diumbah lho Pak Ceko. Pak Ceko, halo Pak Ceko. Iki monggo lho lho ndang piye bentang cuci iki Pak Ceko, kata-kata hari ini Pak Ceko, kata-katanya hari ini lemes bosku. Lagi isi saingane bosku cek isu kok lemes to Pak Ceko, lagi nguci sitoke kok ya wis lemes. Sing semangat Pak Ceko. Iki hari kita umbah per motor singkat terus nengetane pom bondo aja. Resik gak sih? Pengen resik? Didol mantare resik. Wes Pak Ceko, matur suwun. Matur suwun. Oke, cah, alhamdulillah iki wis tekan omah. Iki mau sedino udan. Alhamdulillah sore iki lagi iso apa ya? Bukan membandingkan, bukan menggomper, tapi mengulas apa sih gak enak neng Miyoji keluaran tahun 2012 tapi disempurna nih neng Yamaha Gear keluaran tahun 2021 ya selisih sekitar hampir 10 tahun tapi motor ini cek kena 3 ya. Nah ini kira-kira kena referensi dulu-dulu yang pengen upgrade motornya tahun 2021-22 ini akhir tahun di penghujung tahun ini. Nah kita langsung ayo pas pertama neng sing si Miyoji ae teko tampilane antara Miyoji karo Gear sing jelas luwih gedhi Yamaha Gear lebih gedebek, lebih lemu, lebih semok daripada Miyoji. Mergo Miyoji kan yo si rotok ramping, nah sing ketok lemu, ginu-ginu. Terus padahal setelah body
lampu-lampu. Nek sing Mio iki kan lampu ini sik teko sik ning totok dhuwur ya. Terus iki ratingnya kiri kanan tetap rating iki watu kan. Nek sing gear lampune saiki sing ngisor. Mungkin sama kaya apa ya? Mio Soul ya ning ngisor. Mbah kaya iki kayak ini iki. Terus sing loro parking brake po ya. Iki kan iki go ngenek. Miyuji nek Yamaha Gear wis eneng dadi memudahkan misalnya awakmu ning jalan rodok tanjakan apa rodok turunan kuwi mbok picet iso mandek ora ubah mantare. Dan enak ya. Berarti enggak perlu dua tangan. Kalau ngoperasiane langsung satu tangan ini terus dipicet tek. Loh, ini wis langsung fungsi. Terus apa nih ya? Sing kasrasa secara kasat mata kuwi terus kontak kunci kontaknya iki jek biasa jek jadul terus sing iki luwih futuristik jadi eneng iki tinggi duduk starter cah yo iki koyok tinggi misalnya rotu ado montormu terus tinggi nengeri iki to montorku digoleki iki pijet iki terus iki kontaknya luwih futuristik nyapa mergo wis penak gak dadakne cetekane gak dadakne dadi nek misalnya pengen buka jok langsung garek ini joki terbuka. Mulai modern. Joki ya lebih lumayan ombo. Taringgo. Tangki tetap ning kene. Nek sing Mio rada ribet. Kuncine ngene, terus ada nyepot ngene, tetap kencepne ngene. Duh, apa to akine rada ning ngisor ngene kan rada ombo, kan lumayan ombo. Tetap ada bensin ning kono. Terus sekakel nek arene wong Jawa kan sekakel cah. Miyuji sik normal. Lampu mekan terus, gak iso dipateni. Rating sin kiri kanan, bel harus starter. Dan kini kosong. Gak ening opo-opo nih. Terus sing iki ya magir. Nah, iki rada luas lagi dim headset bel sing istimewa kene eneng nek ngarani neng Yamaha triple S jadi misalnya iki off nek mayah gak mbok gas panggah urip tapi nek kini aktif nek gas mbok bontek nih duku no langsung kira-kira beberapa detik akan mati terus mbok gas iso urip neh ngono sisteme. Terus eneng iki opo ya? Opo ini hazard to. Lampu emergency tadi misalnya awakmu kebelet susu ning iki mbok engkakne lap-lap terus iso anu iso rada lu. Makan lampu nih depan belakang. Depan belakang. Terus sing gak enek neh ning Miyuji ya kuwi ces-cesan. Iki sing paling digoleki anak-anak muda sing bingung kentekan baterai. Baterai ini koyo Magicom mancep terus iki. Tapi mbok iki kira-kira iki ne apa neh? Ya mung ces-cesane iki wis digawani apa tuku dhewe gak ngerti iki ndek iki rong yo tak gawe blas. Karep ora tak gawe tapi gak sido. Terus sing anu neh apa ya sing diklaim sebagai keunggulan ini nih iki. Iki bedekane iki luwih enak nih. Dadi misalnya awakmu nggo barang wakeh gitu sampai saat ini kan. Iki sikilmu bisa dikekne gini. Nek sing Miyuji kan gak eneng. Dadi misalnya barang kakean sikilmu otomatis dikekne kono. Terus iki nek wis awakmu duwe pasangan duwe bojo iki dikek pancikane anakmu. Bojo bojo anak ngono. Ya kuwi. Terus ada lagi yang diklaim istimewa di sini. Cantolan. Cantolane opo nek arep cantolan lah nek wong Jawa iki opo. Cantolane ada dua. Satu di sini sing nggowo es, bakso, bar nukokne bakso wong omah. Terus sing kene eneng-eneng cantolan lho. Tapi bukan cantolan helm lho ya. Iki cantolan is cantolan, nek nyantol nih. Cantolan galane mek di nek jero. Tulisannya gear luwe istimewa timbul anu embleme
nek MUG kan stiker. Jadi kurang mewah kesane. Stopan belakang nek MUG kan cilik ngene. Lah nek Yamaha gear rotok gede. Terkesan sak seretan koyo NMAX cah. Jadi sak seretan set ngono e. Nyawang mak set, kok seneng-seneng koyo NMAX belakang. Yos, ngono kuwi. Sekilas, wah, oh, pisan neh cah. Lah, nek nang Mio C starter yo. Starter kuwi kan ngene to cah. Lah, tekor kan ge dinamo starter. Lah, nek Mio, nek Yamaha starter sport stop and start system. Stop start system iki mang iki. Stop start system ding. Oh. Nah, nek starter nyaris tak berbunyi cah, pisan. Duh. Iya dah. Iki wis ada awak metu bengi. Gak kamek krungu suarane nek starter. Kamu ni. Dan lampune sudah LED. Lampu LED. Hazard. Nah, ben gak penasaran starter. Udah nih ngapusi aku. Duh, kayak neng luwih ramah lingkungan dan iki CC ini 125 lah kae nek gak salah iki CC ini 115 dengan harga kisaran nek pengen baru nih karo iki ya hampir sama sekitar 18 jutaan beat spin Yamaha gear Mio iki hampir sama harganya sekitar 18 jutaan aku sing gak patek kurang paham aku monggo. Iki kena ki referensi dulu-dulu saya pengen upgrade dari Mio Lawas ke Yamaha Gear. Terus mulai saja sementara, semoga video ini bermanfaat dan bisa menjadi referensi. Ini bukan ajakan, tetapi mungkin jadi tolak ukur konco-konco yang pengen upgrade motor lama nih. Oke, terusin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.